Mama apa rawe? Apa jenenge iki? Apa jenenge? Aku tak pernah suara dan 60 kredit. Numpak belum ora ta? Numpak ya. Numpak apa we? Iso apa ora numpak? Iso. Ndak iso. Ki nyapu nang kene ora numpak, Mas. Wis gedhe kok ora iso numpak. Hah? Ora. Kayak kan tongkat temene ngene. Ya. Pir. Hei. Kok merah rambut tok. Ada pernah lihat itu? Enak pura tau kerasnya? Enak. Hmm.